wong ayu sing ayu dhewe guyu ae to Dik purun apa bakal tak usahane modal bensin seliter motorku tak setater tak ampiri ayo tak jak muter-muter slamete wong Vietnam kok renek sing dalang lho kok saged hubungane apa lho lah wong Vietnam kan jenenge kak ayo mesti ora ninggal S terus V ngene kata Sing Fang Hen Sing Han Hoi ngene kale ya betul lah aku nek mau dadi Ki upamane Ki Singan Selamat datang Cak Komet dan Cak Yono nggih nggih sugeng dalu menika Kang Masku Ki Solikin Jibit sinten lah kula kok nembe niki lho Solikin Seto Solikin Seto sesuai dengan nama pripun niku wah jan sapa mau Solikin terus Seto iya dasare Priyantone nggih gedhe dhuwur baguse uleng-ulengan ngece lho kula niki ndek lho niki ndek cilik lho kula niki jenengan sila kok nek jenengan jumeneng mestine ketok gedhe dhuwur nggih no bocah pengganggu kancane iki sepur kluthuk ndase ireng artine lagi kepethuk mestine awake dhewe seneng nggih ta nggih leres wah bengi niki kula seneng kepanggih panjenengan nggih anu nuwun pangapunten kula dereng ngertos jenengan menika tasik sekolah napa pun nyambut damel kula niki pun nggih usiane nggih pas kula kinten nek jenengan niku tasik SMP lho kok saged lah teng anu pamlete nggih ngoten tasik bocah ra karuan kok kula niki bocah nggih bocah teng pamlet nggih tapi nyatane teng mriki jenengan pun katon dewasa nyuwun pangapunten dereng anu nggih keluarga nggih kula sampun nate oh duduh Dik iki duduh cah cilik kemajon kemajon omong sakmono seduduh mbok diwet-wet tak wet-wet dereng nate to nggih genjek dereng wong tasik ubak lho wis ta kowe kok ngeyel ta yon wis to beno kok lha masa sakmene wis bar pegatan lah nyatane kono nggih keterangan kok sok lah nek pamane jek ndi bojo mosok ya ngono wong nok omongan ki donga lah iya nggih pun kagungan putra napa dereng sampun pinten kalih pakai loro mangsa pakai loro wis kowe takok ruwenerno lho tak kenal maka tak sayang nggih Kak sayang leres ora yo ngono to nek takon sing akeh kuwi karo dalang-dalang sing kira-kira tanggapane rutin ngono. Nah, iku lho. Ngono lho. Bener iki. Kowe arep ngenyek piye? Kowe arep ngenyek piye? Apa to, Mas? Ora ngerti jope Mas Solikin lho. Wulan besar ki entuk 42. Sak wulan iki gur 30 dina kok oleh 42 iki jane lho suwengi ndobel. Dadi angger jam 8 mulai jam 12 medhun ku pindah ning desa kono. Ora paham kok. Oh, nek menawa awan barang berarti. Ramene ra kaprah. Iki ora dunung. Awan mek apa dalang? Lah dalang ruwet. Ruwat. Apa yo enek. Alhamdulillah niki pagelaran wayang dalu punika rame sanget. Teng dalipun Bapak Sumijan. Pak Sumijan kalian Ibu Ngasri. Nah, niki suwe ora jamu. Jamu pisan godhong pandan. Jamu pisan. Suwe ra tau ketemu pisan teng dalemipun Pak Sumijan. Pak Sumijan sing ndi ki aku ya ora ngerti. Sing lenggah mriku. Oh, nggih. Niki Pak Sumijan ingkang teng mriki. Suwe ra jamu pisan beras ketan. Nggih. Suwe ra ketemu pisan ning acarane sunatan. Iso ora kaya ngono. Sopo ora iku? Ya apa? Lho, kaya tak komen iso ora iku. Allah kuwi wis bolak-balik ngono kuwi. Jajal to kowe nek bolak-balik nyatane nek dadi dagelan sing lantip tegese cerdas kudune paham. Nek ngendikan kali Mas Dalang niki sampean nek ora ngerti. Menika Mas Guru.
Guru ngulang. Oh, mula nang nggone istilah guru kae kuwi matur sing efektif ora tok kowe awakmu efektif ki ora usah bertele-tele ya ra tele-tele kok tele-tele ngomong teng daleme Pak Sumijan ya langsung ngomong matur nuwun menika teng daleme Pak Sumijan nanggap wayang kalih sekaligus ngresmekne unggahno gendeng kuwi di to men kuwi acarane beda-beda ha iki kan Pak Sumijan urunan karo kene lah terus akhirnya wayangan ngono. Kowe tumon arep ngunggahno gendenge kok wayangane ora ayu bangkrut apa piye kok iso? Ora gate beda-beda, acarane iki beda. Bengi iki kitanan nggih. Nggih, Aduh rokok terus. Nggih, leres. Ora nukokno kok bingung. Lah iya. Kok ya mbok mau ora rokok lagi. Upama aku nukokno dalang apa ora lancang karo. Ya apa? Aku ya ora yo lancang kok nukokno dalang iki. Ya lancang sing mbok gaglak dhewe rapat enek kok nukokne. Sing tak bahas ki siji, Mas. Apa? Upama iki kan nembe pindah ngapunten lho, Mas. Kula tak sampean rene, Mas. Iso we? Iso. Ya. Iso omong apa ora? Iso, omonge ora iso bisu ya. Mas Solikin iki caturane men Yes. Alhamdulillah. Sebetane piye, Met? Sabetane jos nek kalih dalang rengel ki rene. Rengel sinten niku? Dalang rengel ki sapa to? Cah nom ki lho. Sinten, Dek? Oh iya aku tahu ngerti. Mas Bayi. Bayu. Bayu. Kaya cek nom yo. Lah kok bayi iso tebih cuma niku lho sing dadi masalah mbok jenenge sampean ki dilih. Ganti rencana piye oleh jeneng to, Mas? Jane nggih, tapi nggih pripun malih. Ajeng napa usul monggo? Lho. Tenan Mas iki ora kok guyon. Asma Kinarya Japa. Jenenge wis apik. Bener. Ki Solikin Seta. No. Ora ya apik. Ning yo arang-arang dalang kok Ki Solikin. Kowe arep ngenyek tak tonyo lho minggu. Aku iki trae ngono ning asline tutur apik. Lah upama kowe diwalik kok ya kenek to, Mas. Diwalik pripun? Ki Seta Solikin Bengah lho. Sing buri ra penak iki sing buri. Sing buri. Kaya sapi kok bengah biring. Lah saiki men terkenal iki golek ngono kuwi. Sing aneh-aneh. Golek viral ngono. Jenenge kuwi iso gonta-ganti ngono. Teng daleme Pak Sumijan dalange sapa? Solikin. Kan gak penak ta ya. Ya ora penak. Slamete wong Vietnam kok renek sing dalang. Lho, Kok saged? hubungane apa? Lho, lah wong Vietnam kan jenenge kak ayo mesti ora ninggal S, terus V ngene Nggih, leres. Sing Fang Hen, Sing Han Hoi, ngene kae. Iya, betul. Lah kuwi nek mau dadi Ki upamane. Ki Singan. Kowe iki lambemu ki ya ora penak to. Ya ora Ki Solikin Seta kuwi apik. Solikin kuwi ya artine ki soleh. Nah, lho. Kuwi nek bahasa Arab ki soleh, kuwi jenenge Solikin ngono. Kok soleh ya? Soleh. Solikin ki artine kuwi. Soleh. Iya kuwi lak nang gone basa. Mencari kebenaran kuwi ya soleh. Ya iki dalang sing tak omongne kok. Lah hubungane apa? Ya apik sing pamane Ki Seta mau dibandingku. Terus Ki Seta Adi Nugroho lho ngono kan tambah moncer lho. Adi Nugroho berarti iki. Nggih. Niku mayang teng mriku. Oh sing tak liwati mau ya. Lah. Kita kok rame kono. Kok lambene kok ya. Maksudnya rame bakule iki lho. Ya bakule rame. Halah ya. Teng mriki acarane kitanan. Kitanan. Dadi Bapak Sumijan menika ngitanaken putranipun nggih. Mas Habib. Mas Habibillah. Habibillah sapa? Mas Habib Bil Koiri. Ya, alias Mas Mas Dwi Mukti. Nggih, leres. Sing leres sinten to? Habib Bil Akromi Dwi Mukti. Nah, kuwi panggilane Jan Poran ngono lho, Mas. Kowe iki ya ngono kok ya ditimbali padha ae. Mas Habib ya kena. Mas Mukti, Mas Dwi ya iso ngono lho. Kowe didongakne mugi-mugi anggenipun sunat sakniki pun dados lare dewasa. Mugi-mugi migunani kangge tiyang sepahipun nusa bangsa lan agama. Didongakne sekolahe tambah pinter, sampe nek gedhe nyambut gawe iki ya gampang, ngono, Met. Nggih. Nggih, dongakno apa? Lah wis mbok dongakno kok. Lho, ya dongakno ya Pak Sumijan apa sapa ngono kok. Nggih, Pak Sumijan matur nuwun. Kang Putih ta Pak Sumijan? Ya ampun, Met, mangan tek rong piring kok ora ngerti Pak Sumijan iki lho. Endi? Ket mau lagi kopi tok kok.
Kowe iki jenenge ora lamis lambe mbok yo yo ngono lho. Pertama matur nuwun kangge Pak Sumijan, Ibu Ngasri. nggih kaping kalipun matur nuwun kagem Mbok Jatirah. Lah menika Jatirah sapa? sing gawekno kopi kan Jatirah. Nggih ta, Bu? Lho, Kowe kok yo kenal to, tapi Mek? wonge dhewe sing jawab nggih. Kowe yo hafal ngene iki ning kene sing gane kopi terus sing tukang ngadang piring yo hafal. Apal no, Bos. Sing ngadang sapa? Sing Mbok Sar. Nah, tapi daerah kene lho, nek ora ganti. Nggih ta, Bu? Daerah mriki Mbok Sar ta, Bu? Go ngerti ta wonge? Dereng. Sing ndi? Goleki dhewe. Lho. Kowe iki kok iso sing gocok wedang? Mbak, Sing gocok wedang? Mak Jatirah. Oh, Mak Jatira. Sing tukang kelan sapa? Sing tukang kelan Mak Su. Kok ya apa to Lho kowe? piye to kowe iki? Maksu berarti masakane enak lho, Mek. Ya mbuh urung kok. Ngomong wis ngono lho. Yo wis enak tenan. Lah iya didungakne ngono kuwi. kok. Gulene. Gimana soto apa gulene? Iki ngamuk. Rumah saku ngawur. Wong karuan ning kono sate. Lah yo awake dhewe yo kudu iso lamis lho. Lah iya niki lho dicontohi kaya Mas Solikin iki lho. Piye to, Mas? Nyatane yogane ya nom-nom. Nom-nom ning Mas Solikin radil. Kok adil Lah iki ning dhuwur kabeh kan ning isor kan. Ora cukup panggone. Iki panggone ora cukup. Mulane sing kancane liyane ning ngisor kono. Enggak, tapi sing kono mung tak takoki. Aku terus ning kene Mas, aku wedi dhuwur ngono. Ya ora met iki kabeh ancene nggone iki sempit. Nggih. Mulane panggung ora cukup dikek ning guri kono. Iki kok ora Jawa men. Niki teng mriki biasane teng mriki panen apa to, Bu? Pun panen apa dereng? Sampun, panen apa? Bener mae kae to. Piye? Ya jawab jagung. Oh sing takok sing kebacut kok. Ngapa kok kebacut? Lah takok kok panen apa? Nek sing duwe sawah ya suweneng takoki. Lho, Lah nek sing ra duwe apa ora telongso? mengakrabkan dadi awake dhewe iki ning kene kan lagi iki. Iya. Nek kenal karo priyantun mriki benda. Lah terus takokmu piye mau? Ya takok paling ora Pun pun panen apa dereng to, Bu? Lah nek sing duwe terus jawab sampun. Nek sing ra duwe telongso lho, Mas. Lah kok Panen nelongso? apa? Ora kok nelongso lho. Lah ra duwe kok takoki panen. Ora duwe ya tuku. Lho bisa ki piye ki? Tuku ya ora nganggo dhuwit. Lho, piye to iki? Lah ra duwe dhuwit. Ora duwe dhuwit ya utang lho. Utang Biasa. sapa? Utang bang apa tanggane ra yo Ngandalane kok mekar. mekar yo padha wong kuwi mantrine yo bojomu kok. Niki sewanteng Pak Sumijan dalu punika jan seneng banget. Seneng. Cuaca cerah padang bulan. Nyatane teng mriki napa-napa wonten. Sore mau mendung. Di ora enek kene iki mang sedina panas. Panas. Iki campur sari ndek awan, Ndek awan. bengi iki wayangan. Wayangan. Nggih Mas Likin nggih. Leres. Berarti yoga-yoga pun ket siang Nggih sebagian. sebagian. Ah, lah aduh ya sayan to. Panggung ki diadep rono rak ya ben. Aku madhep rono ki sing nanggap kono. Aku madhep rono ki penonton ya nang kono ae. Ora sah. Ngene. Piye? We, aku madhep rono. Ya, lah aku. Mas Dalang panggah ngriko Nggih, mawon. nggih. Nah, terus aku. Sampeyan ngadep Gusti Allah. Weh, jenenge mengincar bojoku gitu. Terus, Mengincar bojoku. Ngopo bojomu bengkong arek? Kaya apik bojoku. no. Kapan kowe ngerti bojoku bengkong kapan? Lah bojomu kuru to? Iya. Lah nggo apa bojo kuru? Lah timbang bojomu. Lho, Godi. sampean kan wis tahu to, Mas. Nggih, Nek beres. cara sampean enak bojo lemu apa kuru? Nek kula niku kuru. Kuru. Nggih. Wis renek apa blas. Tanggaku kan di bojo kuru. Nggih. Budal buah mulih ra nggo bojone. Sebabe Mlebat Nanti ki ngono. bojo arep kuru arep lemu kuwi disyukuri nggih Mas Likin Nggih, nggih. nggih. Arep kuru ya alhamdulillah, Iya, lemu ya alhamdulillah. Nggih. Alah. Entuk bojo ayu ya alhamdulillah, elek ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Met. Kuwi omonganmu gampang diomongne angel diterima. Lho, kok angel diterima lho. Nyatane upamane bojone ayu. Alhamdulillah to bojoku ayu, bendina ora nukokno skincare. Lah kuwi wis umum nek ayu alhamdulillah bersyukur. Lah terus, Lah nek duwe elek, nek duwe elek ya alhamdulillah to. nyapa? Alhamdulillah bojoku elek. Nek wayah apa ki tandur kena nggo weden emprit, ngono lho. Kuwi nek bojo elek. Duwe bojo kok digoten prit. Lho, lah weden sawah ke elek apa apik?
Elek. Lah iya mlane nek elek nggo weden emprit ngono lho. Lah kowe kok rabi kok ayu. Lho, lah aku lah iya. Lah mbok kok elek sisan kono. Lho, Aku mau rak takok. Piye? Enak lemu apa kuru? Nek kuru kan entek. Jenengan remenane anu lemu napa kuru? Kuru nek Mas Solikin. Weh. Aku ya kuru no padha no Mas Wis Solikin. padha no Lah mbok iki lho sing ketoke gedhe. Jenengan remen sing kuru napa lemu? Bojone jenengan lemu. Lah, Berarti sak omah lemu. Wis padha iki sak frekuensi karo aku. Lah iki wis lemu. Kowe ora ngerti keutamaane nak. Keutamaane bojo lemu. Bojo lemu kuwi. Kuwi iki menghibur hati kita, ya ta? Bengi itu rasanya kaya rekreasi. Sik to. Turu rasanya kaya nang pegunungan. Ya ra? Piye to kuwi? Ana hiburan kaya nang tengah sawah tunggu desel. Kuwi golek-golekane ya angel. Lah aku iki omong apa to? Golek-golekan apane? Aku wis ulan kuwi lho rung temok nganten anyar. Lho. Dadi goleki piye? Mbok yo ngomong aku gak WA ngono ae tak golekne. WA piye to? Lah ki golekno ora yo ngono tak culukane, Bu. Ora tegese golek karakter iki piye, atine piye lho ngono lho. Wah, udu. Udu ya Mas ya? Udu kuwi. Ora kuwi mesti. Iya. Lah iya iki kok kowe arep ngendha wong lemu kok angele ra jamak-jamak. Sampean menghibur kono. Kene ya. Aku sing menghibur kene. Soale sing teng mriki ibu-ibu, senenganmu kan ibu-ibu, senenganmu sing lanang-lanang. Monggo Mas Gomet sampean menghibur wong lanang. Wis karek aku kene cek nom-nom lah kono ibu-ibu tuwek-tuwek. Lho, rak sing ngarep, lah sing mburi kae. Nah, nemen Tumpukan ya lho. Lah sing dhuwur tumpukan kae apa? kayak pitik. Apa enggak? Ayo, kompak kono apa kene, Mas? Ya jelas kompak kene. Nek kene warga RT 1 sampai 5 ya, Bu ya. Oke. Selamat malam, Ibu. Semangat nggih. Dereng ngantuk. Sedaya sehat. Alhamdulillah. Iki wong wedok-wedok. Kowe wong lanang-lanang apa iso ngompakno? Aku wis yakin nek wong lanang iki jelas gak iso kompak. Beda mbek wong wedok. Tak takoki padha mencereng. Lah takoki nang ngidoni. Enggak. Latihan apa piye kok iso? Latihanmu anggap iki tanggapane latihan. Bu. Bu sapa? Kowe iki lanang kok bu kuwi gekku. Pak, sehat ya Pak nggih? Nggih alhamdulillah. Kok kacang lan asam urat lho mungkin dengar. Alah. Ya omong sak rono kok lanang tok. Sehat ya Pak nggih? Padha nanti wong-wong. Kuwi tegese ngono. Dadi ning donya iki sing paling kompak ki wong wedok. Lho, kemaksuan. Arep arisan wong wedok. Iya. Rasan-rasan wong wedok. Ya. Kompak. Wong lanang gak mungkin nek rasan-rasan kompak ki gak mungkin. Ayo buktekno to, Mas. Halah. Wong ngene kok. Mengke dijawab Bu nggih. Mana semangatmu? Kuwi wong wedok. Najan to sakmono kuwi iso kompak. Sakmono kae sing melok omong telu. Sing tuweki tangane ngene ning ya. Kowe kok ora percaya to. Lagi iki lho ndelok wayang kok yu ngene. Mana semangatmu? Pak, mana semangatmu? Oh iya. Kowe ora iso ngompakno. Sampean kudu Alah wis meneng sesuk kompak dhewe. Iki lho kompakno jajal. Nek aku wong wedok-wedok sinden-sinden jelas kompak. Jajal to? Ayo jajal. Mana semangatmu? Iki lho wong wedok jajal ta lanang. Iki lho lanang sakmene iku iso apa ora? Aku trauma. Jajal to. Aku tahu ngono dintai. Bapak-bapak yoga-yoga, Mas-mas. Mana semangatmu, Mas? Aduh. Mas. Mas, Jombok ya sing ngene kok, Mas. Mana semangatmu? Yuk. Ora mungkin wong lanang. Tapi nek mbok wong lanang kok mbok mana semangat malah. Tapi nek wong lanang kuwi mbok jak nyanyi mesti oke. Kuwi bedane mbek lanang mbek wedok. Wong ngono tok ora nyauri kok nek nyanyi lho. Jajal to. Jaluk kendang apa piye dikendangi kuwi terus nyanyi kuwi ora padha nyanyi kabeh. Bisa ya? Ih, Kendang, Mas. kendang endi? Gowo ora?
Matur nuwun, Mas. Oh, bocah. Ya ampun, Met. Komet kowe goblok mulu 7 turunan to. Lho, kok goblok piye to, Mas? Tegese kon nuthuk, tutuken nyapu mbok rene lho. Dek tutuk Mas. Tung lho. Lah wis. Pancene yoga ambek komet iki padha ae. Tegese kon iki lho, tanding, tanding. Nabohi. Contone to, aku bingung kok. Contone ya? Contone ya kono, kene barekno. Abot men iki jenenge kendang dosa iki. Kok kendang dosa. Kendang gak ngono. Kuwi kendang asli ngono kuwi. Mesti antep abot. Jal piye to? Ya, dang, tak ndudlang, tak ndudlang. Kae lho sing kono. Sing kono. Lah biasane sing jaepong ki rak ya sing nom. Bantah. Iki cara slendro isono aku ngejak slendro. Ngono ta. Keceplosan. Kowe jane arep ngejak sapa jane? Walah. Gak yo sampean pamflet itu langsung sak yono. Omonganmu ndeknane ngajak yuda kowe ya kalah 2.500. Ngajak slendro saiki ya ora gelem murah. Lah kowe kacek 50 karo aku esuk. Iya. Lah iya, sesuk ngajak sapa? Yono. Lah rak ngono. Cung tak nduk. Yuk. Digas ndanga, digas. Kuwi kicau mania to. Kicau mania. Ya dikompakno sik dengan nada-nada dasar. Ora ya iso kompak. Ayo jajal to. Yo. Yo. Wasik. Wis anak-anak kok yo. Kowe tak. Iki lho ndang muni. Kowe iki ndang muni, kowe kene lho kene. Aku apa kowe to? Ya kowe to, Lah Met. sing ngompakno kono jere kowe. Aku sing ngompakno wong wedok-wedok, kowe ngompakno sing lanang-lanang. Sik to lah kok penak men lah iki karoan mesti nyanyi wong iki presiden kok. Lho, lah sing wedok mburi mang. Lho lah yo. Lah kuwi yo nyanyi, yo Jajal. gelem kompak. Jajal no. Oh, jajal. Blang, cumplak nduk, blang. Cumplak nduk, blang. Cumplak nduk, blang. Nah. Hei! Ha! Ayo, Bu, bareng. Kono kamu nih. Kene. Iki lho. Isin sae. Isin kowe. Endi? Kok gak semangat to, Bu? Sampeyan nek gelem jawab jenengan mantuk mungkin nemoni Cak Komet 500.000. Josi. Pun. Oh, kang iki. Purun apa mboten? Seneng kuwi ana ngene iki lho. Priwono? Beda karo slendro karo cacahne beda. Dia modele mengembangkan apa ya? Kemampuan membangkrutkan konco. Sugih arep nggo apa ta? Wong bondo ki ya mung titipane lho. Bener iku. Kowe mati ora nggo bondo. Mulane saiki iso digawe sugih kabeh dindumno. Mula titipan kuwi tak jaga ora tak weh-wehne. Ngono lho. Kowe iki dititipi bondo karo Gusti Allah kuwi dienggo wong-wong sing ora duwe, Mas. Lah engko tak wehno wong-wong nek Gusti Allah takok piye? Endi titipanku? Aku tak tolah-tolah. Wah, ngomong kok ora jelas. Sareng nggih, yuk, blang. Dumlak aduk, blang. Cek ngeyel ngono deh. Aku cek penasaran sing guri dhewe. Wah, suwepet men to kendang. Ha! Ayo, Bu. Oke, yang sini. Hei, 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 hei. Ha! Ayo bareng. Meneng. Hei! Hei! Karek siji tok to, Met. Kok karek siji tok? Ngene tok. Gak apa-apa kae niteni aku. Eh? Kae ape bengok asline ning sungkan. Kenapa? Mula nang pojok ugung buwo. Warga kene iki benda ki kompak. Ora enek terus ngantek yamin iki urung becek iki ora enek. Kabeh ndungi do nggo rinjing nggo tas kabeh. Kemeruh. Ya nana Met kuwi. Menghibur khususipun Kowe iki lho sida nyanyi apa ora? Eh? Sida apa ora? Nyanyi karo aku ora karo aku to, Mas. Mbok ngatur rek. Jangkrik tenan bocah iki. Kowe iki lho sida ngumpakno ki sida apa ora? Ya go. Iya no. Noneh iso. Yoga kene iki pinter-pinter padakno yoga nggenmu. Wong kaya ngene kok dibanding-banding ke Lagumu kleru. Kleru karo wek sapa? Karo sopir jam gitu. Wong kok ngene kok dibanding-banding ke. Ayo
Ya gak padha to. Ora padha jajal to kowe. Wong kaya ngene kok dibanding-banding. Aduh. Wong kok ngene kok Nadane sak pira to, Mas? Wong Kuwi lho. Aziz. Oh iya, nadane jajal Mas. Keyboard. Lah keduren lho. Wong iki kok malah beda kancane. Lah kono ya malah beda kancane. Lah iki lho pas iki. Wong kok ngene. Iwak peyek. Nadane dhewe apa ya? Lah kono senengane peyek lho. Sak pira, Mas? Sakmene lho. Iwak peyek. Iki lho. Mau kok iso teko iwak peyek. Wong ayo. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Jawab, Mas. Ke ya mak kapan nama? Gak kamen gak apa-apa. wis to, kene ra melok siji lho. Mbok liyane akeh. Ben ketok kompak. Wong kok juguyu to, Mas, kok angel iki. Sampean iki lho ngono arep mirang-mirangno kancane to, Mas. Mbok yo jawab saithik kok ya. Tak iwangi nyeneni, Met. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Jawab, Mas. La ilaha illallah. Pancene melok dalang tiban. Dalang tiban dengkul mlot. Tau ketiban blandar. Oke tok ya di sabotase. Tiban ki maksude nek kombahe apa bapake kuwi tiban kok ketiban blandar iki. Ora tibamu. Kowe nek ra iso ngumpakno kene ya iso ngumpakno sinden. Ki cawis sinden sakmene mbane iki ya dienggo kowe kuwi. Ngono lho. Anu apa diceluk Oh diceluk. Sing ndi? Senenganmu. Iya apik-apik. Tak golekno sing serasi senenganmu. Nek aku kalih Mas Solikin senengane kan sing Kuru-kuru. Kuru-kuru. Ki mergo senenganmu lemu tak jupukne. Lah nang omah wis enek. Wis ning omah ben ning omah sini. Mriki, Bu. Mriki sampean. Ya aja. Lah kae lemu Sinden ki lah. Wah, sinden to. Niki sing biasa maju sinten? Mas. Niki napa Dek Indi napa Dek Salsa napa Sing salsa sing pundi? Niku salsa tengah, Indi niku. Wah, jane jenengan tengeri rapiah kula mboten bingung Ya jane. ape mbleh pitik jane kok. Aku bingung. Siarno. Oh nggih. Nun prokadang pamirsa, dalu punika monggo kita sedaya sami mirsani. Disiang. Malah kaya Pak Tego. Wong ben iki gelar kebiare wayang, tapi rasane iki ben semangat kaya orkes ngono lho. Sing semangat. Yu. Monggo kita sedaya. Yu. Lah mbok kowe nek iso diayahi dhewe kono. Lah. Yu. Yo, Sing gedhi to. Gede. yo. Yu. Oh. Weh, biasa ngemse wong mati. Oke, baik. Justice. Saudaraku semuanya. Hadir di kawasan Bendong Lateng tentunya. Ada beberapa artis cantik kondengnya Jawa Timur Indonesia. Bersama Mas, ya dawa-dawa to. lho iki orkes lho Mas. Lho orkes yang guyang yo malah gendeng to kuwi. Ya mbok sing biasa ra. Dawane mbah. Lah kene Ya biasa ae upama guyu ya saiki ngono. Sithik ae. Oke, baik saudaraku semuanya. Ada salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Bersama kita panggilkan ada si cantik. Nyapa? Oh malah ngabapi kancane. Dari konsi. Sedengan aja sithik nemen sedengan. Cetron lho. Kita panggilkan malam yang sangat luar biasa. Ada beberapa pesinden yang sangat luar biasa tuh. Si cantik hadir dari kawasan Tuban, Jawa Timur, Indonesia. Oleh suara celeng. Kowe iki nek kurapu enak wis sinyal biasa wis ora sang guyu. Sinten Mas? Iki lho Mbak Salsa iki lho. Yo, ada. Iki. Lho, sapa jenenge? Lha sapa? Mbuh. Salsa. Sinten, Iki Mbak? sing saking mriku sinten? Indi. Lindi. Indi. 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 Indi kuwi kan kembar, sijine Ondo, sijine Indi iki, ngono lho. Kuwi anak kembar. Ondo Indi. Lho. Oh, Indi tok. Indi tok. Yo. Ayo, Cok, sepote, Cok. Ayo sis. Tak Walah, tak iki- siapa dia? Neng nono neng. Oh, grup iki jenenge Aziz. Kuwi lho sing anu Asis.
selamat malam Mbak Indi. Selamat malam. Baru ketemu kali ini ya Mbak Indi ya? Iya. Oke. Tapi kalau kamu ketemu terus, kan kamu dan sapa? Lho, piye to? Aku ki asline kene kok mbok nggo weden sawah ki piye to? Mirip kok Mas ya? Iya. Mirip sapa? Mirip weden weden sawah. Makasih. Iki wis pek kono aku tak golek liyane ya. Ya, Pak. Lho, lah iki dindo weden sawah lho kowe. Lah iki tipis tak go apa? Lho, senenganmu sing gedhe. Iya no. Sing kandel. Enak sing tipis. Kentengen, Dik. Tuh. Diwolak-walik ini kan penak kan? Lho ki goreng telo apa, Cek? Aku ki ngene lho, diwolak-walik ya ora apa-apa sotele lho Dik sing rapate. Kok iso sijine kene ya. Iya. Sing kene sampean maju. Loro. Loro no, mau Mas. cai loro kok. Niki namanya napa ta? Grupe. Grup ini. Nggih. Raras Arum. Ora Rasarum. Nggih. Enggak, sesarengan kalian Rasarum. Kowe iki ora cedhak to omong. Raras Arum. Rasarum. Milih kono wis marem burung. Itu, iki Rasarum ki jenenge ya beda kasih. Kok beda kas? Lah iki medun disepoti penake ngono. Lah iki medun sok kelunus-kelunus kaya maling kecekel. Mbah ya padha-padha wong ora kulake lho. Ora ngesano kancane iki karipan bendina tanggapan meh. Alah kok kaya rame-rame yo. Lah iya. Ngenyek. Oh, Ngenyek iki alah. lorong kober turu ki wis 7 dina 7 bengi. Oh lah aku apa percaya. Lah nek ngene iki aku percaya nek sing loro kae kok kaya gak asing to. Sing di. Anu metu ta Mas sampean kok kono? Sapa? Sapa? Mbok metu. Kowe marahi kancane sing ora-ora. Lah iki mumpung live streaming. Jenenge wong seniman. Kowe ta metu panas kono. Kene lho yup. Ayam kene. Kowe aja obong-obong karo kancane lho. Nyapa ta, Mas? Jenenge seniman kuwi ya rono ya rene kena. Ora kok trombila kono mbela kene. Ngono. Lah iya. Cara Jawa malah panas-panas iki. Bate. Ya iya. Sini. Kamu ke sini. Kamu sini. Kamu tidak diharap kalih tak komet karo aku gak apa-apa. Engko nek kurang gede Aku milih mau kene. karo kowe. Lah terus? Karo sapa senenganmu? Karo iki wae aku. Oh iya, kowe ijel-met. Ngono kok iso. Alah, seneng. Allah. Wah, macak sih. Wah. Jene ya. Dian. Ben klimis. Wis empeten. Anu Mbak Sutaji mriki. Duh. Sutaji. Lah iki sapa ta jenenge? Kowe takone kok ya. Nek iki mang ndi? Anu nun sewu ngagemik nggih. Jenengan Mbak sinten? Safa. Safa. Oke, nama Safarun. Nama lengkap. Oke, kita menyanyi ya, Dik ya. Nggih. Kamu sebagai pacarku, Komet sebagai pacarnya. Enggak apa-apa. Wis ora sainguk mantep madep karo aku. Oke? Wedi ya sing njake. Anu Mas, jajal C, Mas, C. Wah, wis ora kunci saiki. Oh. Ngenyek. Ya, lumayan. Lumayan. Wis iso adaptasi. C. Kunci C muni kono jurong terus. Ya. Iki C to Mas, Mas. Lho, lagi ero kuwi. Aku dingin C gak ngono. Ya saiki wong ayu sing ayu dhewe guyu ae to Dik pura napa bakal tak usahane Modal bensin seliter motorku tak starter tak ampiri ayo tak jak muter-muter kok iso melok kuwi Didi Kempot Lagi iki lagune Deno ora tau krungu lagu to kowe jajal to karo bojomu arep nyanyi apa gandrung apa apik kono aku pengen ngerti iki Yai Segoro lho Yai Segoro piye nyatane ndek iki yo gak iso lho piye to iki kaya aku wong ayu kuwi lho musuhe lho sik to iki mang aku lha kowe arep gandrung bojomu alah apa padune ra hafal Dek alah nyek kuwi lagu-lagu sing ngono ki aku gak seneng sing Jawa Mas Jawa. Woi. ana Toroko sapa sing ngakon C F wis
Oh tak Aku biasanya gandrung mbek wong wedok ki dengan lagu-lagu Jawa. tak contone. Yen ing tawang ana lintang cahayu. Kowe gak enek reaksi to, Dik? Lah, Robi lho ngene lho. Iso. Kowe iso ora? Kok takok aku kena iso. Jajal to, Met, aku pengen ngerti nek kowe gandrung wong wedok ora konangan bojomu piye. Bapakku NO ibu Gandrung. karo aku to nyanyi aku. Kuwi ora gandrungan jenenge. Lah kudune Ya sing lagu mesra. sing mesra. Oh iya C Mas C. C minor. Izinkan saya menyanyikan satu lagu untukmu sayang. Iya Pak De. Pak Kok Pak D sih? Gak izin celuk kene Pak De. Gua mantan itu kok. Lho iki 16 tahun. Jangan panggil Pak D ya. Manggil siapa? Mbah. Mau. C ini siapa namanya? Kok medit menurut sih? Jeret. Kowe arep nyanyi lagu apa to, Met? Sing gandrung ki sing apik to. Iki ambil suara sih, Om Mas. Lah ngono ngantek ngeden kaya ngono. Aku di kok. Baleni Mas. Hanyalah dirimu yang ku cintai, tak ada yang lain, hanya dirimu. Gak ngerti ta lagune? Ketara gak update. Mula goleki. Golek Asis ya? Asis. Mula aku penyanyi iki aku mikir kono. Engko aku nyanyi kono iso apa ora lho ngono. Goleki judule Curiga. Ngono. Masa kuwi to jene? Mbah, Lho ngawur kancane kadung goleki ra. ben kono Ya bingung. mbok ya lagu-lagu sing umum kancane paham ngono lho. Iya ya. Nek kono ngerti, lah sing bubuk iki apa? Sing ngono. Ya. Nyanyi kowe karo kono aku karo kene. Oke. Diparingi tembang sing kene kira-kira gak asing Mas. Napa? Apa ke? Lembu. MBG. Apa eneh? Cinta tak terpisahkan. Oke, yuk. Nah. Mbek kono, aku mbek kene. Arek kono. Wong kono lah asline gila. Ora ki ancene Aku yo nyeklimi ke gilo beda. kok. Aku yo gilo. Lah ya ki ya. Kira asem kabeh sindene nom-nom. Gowo sing tuwek-tuwek lho Mas penak dadi. Kok nom-nom niki mawon malah penak. Jenengan kok Penak niki. Penak apa jalukane reno-reno. Gowo minimal yo koyo lah iki. Mbak Wiwin iki yo jek enom. Alah nek ngene kan wis ora reno-reno. Lah iki ancene diajari sapa ngerti somben Nggih, iso. berkentel. Lho, nek wis apik somben dipek. Dipek. Ngono, bocah ra Jawa. Dipek. Dipek sapa? Dalange. Kowe yo siap nduk ra apa-apa, engko ndang kabeh ya. Mboten. Mboten. Mas, bersama Raras. Harum. Terima kasih Bapak Tapi nek lagu-lagu saiki jelas paham. Oh iya. Termasuk Mbak Indi, terus Sumiran. Matur nuwun nggih. Iki murid-murid saking SMP 1 Jatirogo. Jadi Jadi tembrikon niku enten napa ekstrakurikuler karawitan. Karawitan wonten, terus Terus wayang wonten. Tari. Oh, tari nggih wonten. Ben Dadi ngoten niku. kula pun ngeri kok, Mas. Nggih. Dadi ngerti, dadi cilikane kaya ngopo terus saiki gedene dadi apa ngono wis paham. Ngoten nggih. Nyatane sing ngene iki ya biasane cilik senengane ya nyekel mic. Tumik. Terus karo nyanyi-nyanyi mulane gedene dadi sinden-sinden ngene iki. Lah Mas Komat ki apal? Pripun? Kap. Lho, mikmu lho ndi? Ya mbok nganggo iki. Niki pun kenging. Kados apal kula nek Mas Solikin ngeten iki. Nek Jenengan jenengan paling alit jenengan mesti dolanane wayang. mulane gede Dadi dalang. blesete. Mau bakul wayang lah. Angger cilik ki seneng dolanan wayang. Terus sing gedene mesti dadi dalang. Dalang Blesete bakul wayang. Wayang.
upamane ana cah cilik kok senengane guntingi kain, nyuwaki kain, dodom ki sok ben gedene dadi apa, Mas? Perancang busana, sukses. Blesete. Ya bakul kain ngono. Bakul sandangan. Dadi nek biasane alit ngoten nika senengane kok guntingi kain, gedene mesti dadi desainer. Upama cilikane upama senengane dolanan tang, obeng. Oh, kuwi dadi mekanik handal sok ben duwe bengkel gedhe. Blesete dadi bengkel. Tambal ban. Aduh iku ora kabrah. Oh, jek sak jurusan kuwi. Upamane ya, ene cah cilik kok angger ngerti pitik liwat protes ndase, kucing dideki cengele. Kuwi nek gedhe dadi apa? Wis ora usah ngenteni gedhe, cilike kaplok. Kok bukan ngaplok? Kuwi dadi bajingan mesti. Wong kucing liwat kok didaki tenggoke. Ya mbok dadi apa sok ben gedhe dadi moden apa ngono lho. Oh, mudin kok kuwi jenenge mutilasi. Moden iki kan yo mbelehi kewan kuwi. Pamundutane ingkang gadah damel. Caping Gunung Jenggleng. Pak Sumijan ngersake caping gunung dijegleng. Niki napa Pak Sumijan dijak mriki kersane mengke mbok bilih pengin jenggleng. Hah, mboten usah. Ora mot. Iki kan yo enek 2 meter. Lah kan ditawakne engko didaraki aku. Pak Sumijan kersa mriki Pak Sumijan. Oh mboten niki mawon mengki kersane Mbak Wiwin kalian Mbak sinten? Mbak Rila. Mbak Rila. Ya Rila. Ingkang pundi? Yo, Cok, sepote, Cok. Tanding, tandung. Iki mangan apa to, Mas? Tak tung tak. Mangan Putri apa? Duyung, Putri Duyung. Apukat. Alpukat. Daerah kene ngono. Ngono terus. Angelo. Roro. Hey. Ayo, Mbak. Ayo Mbak Wiwin. Solikin Asmara Seta nggih. Iki nek jagone langgam ya iki. Mbak Rila kalian Mbak Wiwin. Sapa sing muni? Sopir-sopir. Biasane langganan sopir-sopir. Je piye, Mas? Piye ora piye-piye nggih ngeten iki kula kalih Mas Kumet jenengan kalih Mbak Rila. Iki sapa to, Mas? Iki sapa? Yono. Yono kentho ke? Gak pendek. Iki mbok terusno gak. Ini kewantan kang kesane bawas ncan nggih menika delok toiletmu. Kowe iki lepeh nih. Alah kakenku lho aku. Lah iki jenenge iki alpukat jenenge lho. Ora, Mas. Iki jenenge blimbing ulu. Lah ya mbok pangan. Iku jenenge apel. Apel iki sing apel. Lah iya. Maksudnya ora lonjong ngono kuwi Mbak, apel ku bunder. Oh, bunder. Bunder. Tak kira iku mang apel. Mboten niki nggih anu napa niku trawas. Wong karuane iya kuwi. Enak, berarti ben melek. Enak ya Mas ya, seger. Vitamin C ngono. Oke, ya Allah, segere Masya Allah. Iya, mbok kei vitamin C, sesuk sariawanku mari, lambungku bosok. Ora iki menyembuhkan. Heeh, bener. Saderengipun ngaturke napa kalian Bapak Sumijan. Oh, nggih. Ingkang gadah kersa. Oh, ndedonga nggih Mas nggih. Nggih, Mbak. Mugi-mugi Pak Sumijan sak keluarga diparingi kesehatan, Amin. keselamatan, Amin. rezeki kang kathah, berkah barokah, putra kang dikitan niku. Mas Habib. Lah niki lho sing dikitan niki lho saniki. Oh, sing udutan niku. Oh, tak kira sing. Tak kira sing udut iku. Niku mugi-mugi dados putra kang saleh, migunani tumrap bangsa lan agama. Anjir, kagem Mas Dalang dongane napa? Anjir, mugi-mugi dados dalang sing laris. Amin, Mbak. Amin. Amin. Wis ketampa dening masyarakat. Nggih. Wis pokoke
tanggapane tambah kathah. Nggih. Amin amin amin. Terus dungane kangge Mas operator. Wis to kok kabeh didongakno. Ya ya mbok ya karo kanca kabeh didongakno ben mandum Son lah, son. Kang Son. Kang Son ya wis larap tanggapane wis laris kok. Dino double ping pira. Oh iya didongakno. Anu kanca-kanca yoga didongakno. Wis padha ndonga dhewe-dhewe Mas kok kon ndongakno kabeh ora bar iki kok. Jengkleng sing ndi? Ya biasa to aku jenggleng ya sing lho kaya ngono. Ya. Sing ndi Mas? Ya sampeyan to Mbak Wiwin. Aku. Aku sing wis roh woke kok. Apa wae kuwi? Yo. Apa wae? Satu kowok. Hati-hati Wok sayang. gending lho. Urung-urung sayang iki. Loh, lah kok kono keblowok. Lah keblowok, wis biasa keblowok. Ah iya. Sampeyan jengkleng aku, Mas. Ya no. Seeling to ora? Seeling aku. Rondok blingir. Apa kok? Enggak Wiwin malah isin lah aku. Ku nek eling anu konangan sing ning omah. Wonge melu. Oh gak Wong wong melu. Melu lho. Melu wong. melu. Oh ning kono mau. Ngempul, wonge ngempul. Tapi aman. Kula pun paringi anu CTM 5 turu gitu. Nggih. Ora di CTM rapopo wis sudah rungon lho. Sapa? Piye? Apa? Piye? Mas Jangkong kok bodho sudah rungon lho. Apa nih? Mas Jangkong. Lah iki kalau ngomongnya terus. Mas, Mune piye? pun dangu Mas. Rokor. Lah, jenengan dikrubeng kok kaya bakul pop es. Niki Mas Jangkong ta? Lah niku to sing Napa ganteng. mboten payu dalang kok jenengan. Wis karuan nang kono ki ya nyengkuyung. Nah, kuwi betul. Ngono lho. Nyengkuyung. Kuwi basane sing Macam-macam lho, Mas. Enggak, Macam-macam. enggak. nyengkuyung. Ora ancene. Ndang mulai kon dhuwur ya nek kurang dhuwur. Sampeyan jengkleng aku. Sampeyan jengkleng sapa? Aku sak keneke ya, Mbak. Ki nak kene Sopir kae. kene kok nak gak gelem ya tak weh-weh. Kuwi rono madhep rono, kuwi madhep aku rene. Gentenan lho, gentenan ya, Mas. Anu Mas Jangkong nuwun sewu lho nggih. Kula nggih nek anu cocok mengke kula susui. Tak kei susuk konde iki lho ben tinggo tanggapan kok iso. Lah, Du. Sak pira, Mas? Lah nek gedhingan iki biasane cilik to Mbak Wiwin kok ora paham to. Masa? Ngene dadak takok saben. Saben. Saben bengi. Pemanasan nak keteko arang-arang melu. Yo. Nyawa. Ngene. Mereng ya, Mas? Mereng. Yo, Aku semiring. Alah pinuke Mas, Kandhane pinuke. kok, Dik. Ya ampun pinuk tenan. Kadung bar jamu teko kene kon jlengeng. Jamu apa, Mas? Plikita ndek mana iki. Pil kita. Tamsul kuwi lho sing Lah ya dawa. kuwi pil kita. Wis jajal sing kene. Pinuk Mas, tenan pinuk aku seneng. Alah, tumbuh lah tutup. Kowe iki nyapa kok geceng mbek Lah ngono ae kok ngono kok pinuk pinuk. Lah nyan nyoto tenan pinuk tenan. nyatane yo jeleng yo penak. Lah, kono iso to ora? Alah, bojomu melok pra. Mboten. Aku kadung semangat kok kono melok. Single. Single? Single. Oke. Syukur. Kalau sing duwe Sing ndi? kuwi rak yo didaku kuwi to tukang kendang. Sinten? Biyo. Sampeyan nak didaku kono to, cuma sampeyan gak seneng ngono lho aku wis ngerti ya. Kok ya mbok ngene lho. Ben pirang Halah ora iso. Urung kok. delok anu mekeke jelas gak iso. Kowe Eling aja dhuwur-dhuwur herniane. mari karek sangklir. Wah bedut ngono. Yen memajang amung nganggo janur kuning. Aku rung persiapan cowok apa Dik. Aku mau yo pas yo Dik ya. Lah iso. Mumbul teko nggon jeleng. Jeleng. Lha iki urung apa-apa wis keter dalan. Jeleng.
Tambakno lho, Met kuwi. Biasane kono gak ngono iki. Lah nyatane urung tekan nggon wis kecer. Lah iya. Udah kaya pen dobel. Put. Piye to Mas? Wah, alah. Kok kono win? Ayo Mas. Antarane Dik nak kena telusupen kok malah. Wah, kepaku gedhek, Bab. Contone Mas, contone. Contone. Lho, diwaspadakno to. Iki lho pasangan suwek. Tuwek. Wek. Kembang wae wataan. Oh, patung. Ngene jangkung kok ya betah. Iya. Guna penak Mas. Ayo to Mas. Aku silai Mas. Aja. Wong ki rencanae tak tomboki vario piye, Gong? Aku lagune Apa iso? Kowe ambek kene gratluki. Aku tok donge kuwi lho. Oh iya, ngono lho. Iya tak anu sing Ngene lho, tak drang. Enak iki. kuwi lho, sing nek gling. Iya, jajal. Lah kok Ngene tok. Sapa ora? Kok sapa ora? Jelas to? mosok. Ah, Lah, mosok kene-kene kok lali lho. Ngomong to, kok sing kaya Mas Yon. Anu nyun sewu Mas itu Mas. Mas Alek. Kados Mas Yono nggih. Tak delang tang dintung menang. Aku titik tak ature aku. Iya. Tak dintung dang cipratan Mas. Mas, yo. Menang. Kalah. Menang. Hoi. Kena su. Wis gak melok juga tau. Kowe ra iso kowe. Gak melok jegleng. Apa nyileh tak jenglengi nggihmu iki lho. Ora kena iki. Kena wis to. Kira. Oh, kena no. ancen sing ora iso ki sapa jane? Iki yo kena tak delok. Oh, kena. Bangkon tang karo kono aku. Ya jajal to. Kok tomboki 500 lho. Wis gak masalah aku lelos kok. Tak delok. Nyambak. Tenang, Penak ta, Met? iki tahu aku ngene iki ndagel ngene iki terus diedit karo Caca. Wopet ngene nih. Aku yo waduh keri-keri ya. Kena to? Kena tapi kakean. Ya ora apa-apa malah. Los piye yo kene lemes no dhewe pisan umum tak dan itu barno. Kok barno ki apa? Ya terus nih. Kono? Aku. Iya no lali ya. Pacita. Ayo kentenan iso Nara. Engko tuku dhewe ya. Tuku ning ndi? Sudah tentrem. Ki apa ki bakal dolenan tok kono. Sik to, aja dikonokne. Ora nduk rono lho, Met. Engko nyenggol nggenku lho. Kene Dewi. Lho second kok. Second piye to ki bar tak perbarui yo. Tak plesne. Panas. Udah.
komen endi yo kesurupan wis tak. Wis biasa. Alah wis ora kaget to aku. Najan. Iki bacotno ya, Mas. Bacotno to wong pamundutan sing digawe iki kok iso. Pak Semaji. Net. Aku kesurupan. Yo ngono kuwi nek kesurupan nang omah. Oh, ngomong ae ngono. Lah kuwi jeding adus kesurupan. Oh, ora usah kaget. Penyakit ki berarti penyakit. Asline ayanan. Oh, iya. Mak embo-embo dadi macan, dadi sok-sok irik ra mesti. Ngono. Mboten napa-napa Mas Kin, pun kersane. Nggih. Oh, nggih. Najan. Nadyan. Wadon. Sarta Niki mengke langgam riyen terus Ini kalau diturusin. apa to kuwi, Mas? Niku pripun niku? pun kersane. Oh, ngoten. Mengke mari piyambak niki. Ngoten nggih. Nggih, pun mboten usah wedi jenengan. Kuwi apa to, Mat? Wis tuwek ora isin lho. Iki anakmu wis loro. Bendina dadi guru gendeng to iki. Dang biasae nyapa to. Aku rasa nyuwuk mulai tak ben ae. Bacotke nggih, Nek ngomong Mas. apa to? Enggak usah. Nggih to, langgam, mengke terus dindangdutke. Dek jaman berjumat jerekelingan benang Sampun dipun pinangkane pamundutan saking ingkang Amengku Gati. Pak Sumijan. Nggih, Pak Sumijan. Anu, Mas tutup.